sak iso-isone sak saget-sagete kula niku nggih saged melebur itu ke semua model baik masyarakat ning ya petani tekan menteri iki nek iso. Betul. Wah, niku sing kuwi sing kena dicontoh sing kaya ngono kuwi Mbak Elisa. Ning ngomong-ngomong Mbak Elisa. Pripun? Niki panjenengan suwe banget ora nate ketemu. Kula anane umpama mirsani Mbak Elisa minggu mantar YouTube nyetel nderekke Mas Kangkon, nderekke Mas Cahyo, nderekke Pak Sigit dan lain sebagainya. Biasanya juga kirim chat live dari misalnya Pak Sigit niki Pak Jumbo Seswanto juga memantau lah itu baru kita bisa saling tegur sapa wonten streaming nggih Pak. Karang jenengane dalang seniman seniwati sak Nusantara saiki menjadi satu. Menjadi satu. Tidak ada gap-gapan, ora ono Surakarta, ora ono Ngayujan, ora ono Banyumasan, sekarang sudah menjadi satu. Rukun dalang. Rukun dalang. Jenengan nyatane ya jadi dalang juga. Iya. Wes pokoknya yang penting kerukunan dalang itu buat ngurip-ngurip budayane, Pak. Ning ngomong-ngomong tentang dalang, Mbak Elisa. Pripun? Karena penjenengan iso dalang. Ora lho pertanyaane. Ora. Tapi nganu kok masuk akal pertanyaane. Iya. Nek dilakukan wong lanang niku lumrah iso. Nggih. Nggih to? Nek dilakukan wong putri, kok sing gumun karo panjenengan kok lek sila kok iso ngono ngeprak iki. Welane niku memang bless minus Bapak Ibu. Kalau jadi dalang, nek kakung menika pancene nek kon sabetan, nggih to, kalau suruh berperang-perang apa? Perangan nggih. Perangan wayang niku wasis. Wasis. Mergane ora ono sing menghalang-halangi kaya nek wong wadon, ya to. Oh nek wong wadon ono sing iya. Angel. Nek polahe ngene ora ono sing nyegat-nyegati nek wong lanang. Ora ono beres wong lanang arep plas-plas arep ngumbul arep sotrono beres. Iso tangane ngene-ngene iso nek wong wedok. Plok ngono ya. Kangelan. Kangelan. Mergo nek ngono kuwi ono suwijining sesuatu sing pancen nanggoki gerake tangan. Nek rasa nggawa cagak mik. Nggih. Kemenangan. Nggih. Ming kala mangsa kelemahane wong lanang. Nek dadi dalang iki hubungan nek ngeprak ngene iki ora kebenaran. Ya. Celeng ngono. Makane nek wong wedok rak nggawa speaker. Nek wong wedok yo luwih banter mergone ra ono sing menghalang-halangi. Nggih. Nek wong lanang yo mak tus apa ya kuwi? Aku lho tau matus aku. Ya Allah, nek muni ra. Mbak Elisa. Menika rawuh tenggene panjenengane Pak Bejo Slamet niku. Pak Bejo Slamet donya akhirat. Slamet. Bejo, sing bener Bejo apa Slamet? Bejo Slamet. Wes Bejo Slamet. Nggih. Elok banget ijenenge. Parabane apik meneh. Apa? Kijuk. Kijo iki apa artinya? Ayo mbok celukane wong biyen nek marabi anak putu gak werna-werna. Tapi apa artinya kijo? Kijo iki paraban ning paraban kok. Kijo. Ciduk. Kijuk. Kijuk itu apa artinya? Kijuk. Kijuk iki ning paraban lae, ora ana tegese. Oh, gak ada arti. Wae nyeluki. Jo. Ngono iki padane. Oh, gitu. Bejo iki kijuk. Kijuk. Nek kamu apa dulu? Saya dulu namanya aslinya Bambang. Jum. Namanya Bambang di Parabi Jumbo. Oh Bambang. Masa koyo ngene Bambangan. Kowe kok ora mamuni Bambangan cakil ngono. Minimal ya apa ya Gatut Kaca lara Bambang. Lah, luding-luding ngono kan kaca kok nang sing putih. Iki ta. Arep nganggep anoman aku ngono. Ya ora wong ireng. Coba ireng. Beda. Nek kanu ya wakune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten betondo Pak Jumbo. Nggih, ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Chandra. Sing utama matur nuwun Pak Bejo, Pak Selamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Jadi sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Selamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kitat Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Ya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton ringgit pacucol menika saking pacucal. Pacucol. Cucal itu